Madune bolo iki madu lebah liar tawon ondoan. Kayak ngene iki warnane iki madu madu hitam. Iki sing madu lebah hutan. Apis dorsata, tawon korakan, tawon gung olah kuwe pokoke. Padha-padha marjan iki tulisane iki. Padha marjan kabeh. Ya marjan. Ya marjan. Monggo-monggo. Madu lebah liar, madu hitam, madu lebah hutan, apis dorsata, tawon gung, tawon korakan, tawon ondoan.